Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtighai mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barokati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib dungaana ya Allah bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala lan ngucap sapa Abdatul Asnami. Wong kang nyembah reca utawa penyembah reca. Ngucape penyembah reca Rabbuna utawi pangeran kita iku Allahu Allah wahdahu utawa wahdahu khali suwijine Allah. Wal asnamu utawi pira-pira reca iku sufa'auna kang nyafangati kita ngindahu ing dalem ngarsane Allah. Iki bentuk kesirikan penyembah-penyembah reca nika duwe paham pangeran kita ki tetep Allah. Sewijine Allah, tetep Gusti Allah. Pangeran kita iki. Ewa semono nek kita nyembah reca, reca iku sakadar perantara utawa sakadar sing nyafangati kita ing dalem ngarsane Allah. Iki duwe anggapan reca niku sing nyafangati, sing nyampeke, sing nekake. Tidak tak butuh perantara, butuh kurir. Dadi reca kae kurire sing do nyembah sing marai iso tekan nggone Allah. Kamangka wong kurire wae ra iso apa-apa. Lah nek recane ming saka watu, recane ming saka tembaga, recane ming saka kuningan terus disembah-sembah, dek sing gawe dheke kok iso dadi safangate dheke ning ngarsane Allah. Wong rasah ngono langsung ning Allah lho, nek nyembahi langsung ning Allah. Wis cetha kok nggih. Mula sirik ki ngeten dadak mangro ngeten iki. Ya kaya wong Jawa nika muni ngekeki sajen ning gone sing bau reksa. Ora kok muni nyembah dhek ora, ning ngekeki sajen men nekake ning gone Gusti Allah apa sing dijaluk. Dadi nekake ning gone Allah apa sing dijaluk. Ledha kandha ya mirip karo iki mirip. Wa qalat lan ngucap sapa al yahudu wong Yahudi ngucape Rabbuna utawi pangeran kita iku Allahu Allah wahdahu khali sewijine Allah.
ning wangu zairubnullah wangu zairu utawi si nguzer iku ibnullahi anak lanange Allah. Iki nek Yahudi ngomong pangeran kita tetep Allah. Iya sawijine Allah la nguzer kae anak lanange Allah. Dadi Allah di anak lanang. Mbok arep mantu kapan kae? Lah di anak lanang seprene kok orang mantu. Karo ora ngono judule tak kira. Sesuk arep gaweke sithik ya. Karo meneh wong didelok agi do barengan sekolah ndak mung do nyumbang kok ya iki. Wong ora barengan kuwi ya tetep ra nyumbang padha wae. Tok-toke ra krungu. Mbok nek dikoroki ning ngaji kae iki cementel apa ora? Wong Allah kok duwe anak. Wis domongi lam yalid kok. Lam yalad ki ora beranak, ora bakal duwe anak sapa Allah lam yalid. Dadi Allah ki lam yalid ora duwe anak. Walam yulad lan ora dianake. Dadi ra ndi wong tuwa. Allah ki aja dianggep kaya awake dhewe kok ya sak kabehane ora kaya awake dhewe iki mung digawe sih. Lah sing gawe kaya ngapa ora bakal tekan mikir nek karo sing gawe kok nggih. Kaki langit sing gedene semono bumi sing gedene semene jembare kok ngene wis digawe. Pamoko ora umum gedene iso nyiptake menungso sak jagat wilangane nyuwun ngapunten ngantek ra paham awake dhewe. Saking akehane. Lah kaya ngono kok dipadake blegere kaya kita iki piye kok. Dadi aja mbayangke nek Allah ki kaya kita. Nek kaya kita ra iso gawe kok ngene iki kok nggih. Panjenengan iki wong istilahnya ora sah gawe dandan wae ra iso. Dandan wae ra iso. Pacul cepling wae kon ngetrapke ning durane meneh ra iso. Kur pacul cepling kon ngetrapke ning durane meneh. Nyatane okhlak akli. Kuwi ming sepele barang ketok wis. Kok terus dibayangke nek Allah kaya kita duwe anak. Kira jenengan sing duwe anak iki. Gusti Allah ki duwe makhluk duwe sing diciptake jenenge. Duwe sing diciptake. Lah iki sing diciptake ya kaya ngene iki kahanane. Makane nek nguzer anak lanange Allah wis ra mantuk. Wa qalat lan ngucap sapa an-nasara wong Nasrani le ngucap Rabbuna utawi pangeran kita iku Allahu Gusti Allah wahdahu khalik sewijine Allah. La sarika ora ana sekuton iku maujud lahu keduwe Gusti Allah. Ning wal masihu utawi si Masih Isa al-Masih iku ibnullahi anak lanange Allah. Saya ruwet. Allah ki pangeran kita. Ya sewijine Allah, pokoke ora ana sekuton ya. Ora ana sing isa disekutokke nggo Gusti Allah. Lah ning kok kowe nyembah Masih, kaya anak lanange Allah. Wis tobat meneh iki lho. Aku ki ora nyembah Isa al-Masih, ning wong Isa al-Masih ki anak lanange Gusti Allah. Mula nek sing Nasrani modern dadi telu
Pangeran iki dadi telu ya ana Masih, ana Bunda Maria, karo ana Tuhan Allah. Wis ora karo-karuan, ora tekan aku le mikir. Penak Gusti Allah ki Gusti Allah liyane sing diciptake wis ngono malah. Masih kae nabine Gusti Allah wong jenenge Isa al-Masih. Wis kuwi nabine Allah kaya Kanjeng Nabi, kaya Nabi Musa, kaya Nabi Ibrahim, kaya Nabi Yusuf ngono kuwi. Dadi ciptaan manungsa biasa. Ana basarum mislukum. Ingsun nabi iki manungsa lumrah kaya kowe kabeh. Nek ngantek ana ayatku iki ben aja ngantek wong muslim ngunggahke Kanjeng Nabi kaya Nabi Isa. Bagi sang penderek. Pendereke Nabi Isa sing ditinggalke let 300 taun rak terus ngangkat Isa dadi pangeran. Lah awake dhewe sing ditinggalke Kanjeng Nabi wis 500 taun, wong wis 1447 to niki. 1447 ditinggal Kanjeng Nabi pangga. Ora owah keimanane, ora owah keyakinane nek Kanjeng Nabi tetep nabi. Ora kok terus diunggahke dadi Tuhan iki ora. Nek Masih rak terus diunggahke derajate dadi Tuhan. Penyelewengan keyakinan Tuhan ya Gusti Allah wis sing nyiptake kita, sing ngupakara kita, sing ngrezekeni kita, sing nguripke kita wis kuwi tok. Makane nek nyembah ya wis salat kae Allahu Akbar. Gusti Allah Maha Agung. Subhana rabbiyal ngazim wa bihamdi. Maha suci Gusti Allah, pangeran sing maha agung lan kelawan muji ngalembana Allah anane ming doa muji ngalembana karo Gusti Allah karo nyuwun. Lah nika isine salat kae ming muji ngalembana Allah karo nyuwun. Sing nyuwun ya Rabbi ghfirli warhamni warfa'ni wazurni wajburni kae nyuwun. Nek liyane muji ngalembana sampai atahiyat. Dadi ra ana makna nyekuthuk ya Allah ngeten niku ra ana. Ha iki Nasrani malah ngarani Masih anak lanange Allah. Wa qala lan ngucap sapa Abdatu Samsi penyembah srengenge wal qamari lan penyembah bulan. Iya ana sing nyembah srengenge, ana sing nyembah bulan. Iki nek nang kene jenenge agama apa to iki? Sinto, agama Sinto. Agama Sinto. Ngucape sing nyembah srengenge karo sing nyembah bulan, Rabbuna utawi pangeran kita iku Allahu Allah. Wahdahu khaliq sewijine Allah. Wa haula'i utawi mangkono srengenge rembulan iku arbabuna. Nah, iki malah saya ra mutu iki. Sing ngupakara kita. Berarti daerah yo diupakara srengenge rembulan. Alasane wong srengenge madangi jagat termasuk kita dipadangi iso temandang ini iso temandang ngono. Bulan ya madangi kita iso menikmati wektu bengi iso ngopo-ngopo. Kamangka ming madangi tok le iso ngopo-ngopo ki tek jenengan digawe iso ngopo-ngopo. Wong nyatane sing ketemu bulan ketemu srengenge digawe ra iso ngopo-ngopo ya akeh kok. Digawe glethak mengubah kelop-kelop ae. Ning nek didulang mangap. Ngono ya wene.
Lah nek terus srengenge sing arbab rak ya sing upakara ora masuk. Wa kullun utawi saben-saben suwiji minha ulai saking mangkono-mangkono iki lam yuhadu ora utawa lam yuhidu ora padha nyewijeke sapa saben-saben suwiji saka mangkono-mangkono agama utawa keyakinan bal asraku balik padha sirik padha nyekutokke sapa dheweke kabeh. Makane hukume saben-saben keyakinan kaya sing diterangke dhuwur niku wau kabeh ora nyewijeke Allah. Penyembah reca ya ora nyewijeke Allah. Yahudi ya ora nyewijeke Allah. Nasara ya ora nyewijeke Allah. Penyembah srengenge karo penyembah bulan ya ora nyewijeke Allah. Kepara wong sing ngono kuwi dihukumi wong sing nyekutoke Gusti Allah. Bab nyejajarke recane, nyejajarke nguzer, nyejajarke maseh, nyejajarke srengenge bulane sejajar karo Gusti Allah. Makane niku dihukumi syirik, dihukumi nyekutoke Allah. Nah terus piye ya kaya awake dhewe ngene iki wae manut aturan-aturan agama Islam dasare Allah wis ngendikake inna dina ngindallahil Islam. Agama sing dianggep karo Gusti Allah ki ming Islam. Wa may yatabi ghairal islami dina layuk balu minhu sing sapa wonge manut agama sing sakliyane Islam mongko ora bakal ditampa. Manut agama kok sakliyane Islam tetep ora ditampa. Iki Qur'ane wis menginformasikan ngono kuwi. Nah aku mantepe iki sakarepmu mongko le arep ditampa apa ora ditampa ki bar mati. Neng kiamat kono nalika kita dihisab dihadapke Allah siji mbaka siji. Nek nang kene sak karepmu, sak antep-antepmu. Wong nang kene iki bebas kok, nyatane agama ora diajokke sapa-sapa to. Ora diajokke sapa? Diajokke kanca jagongan, enek kowe mantep endi? Enak aku meng ngono kuwi. Jawabane wis mingkur gampang. Ning sing jelas ki Nabi terakhir Kanjeng Nabi nggawa agama Islam kersane niku kabeh wong sing urip badha Kanjeng Nabi kon nderek Kanjeng Nabi melu agama Islam. Kemudian agama Islam iku netepke syariat lewat Quran, dokon nggunakake Quran dadi panduan urip. Wis menak banget iki. Agamane Islam dicekeli kitab jenenge Quran. Saya ora usah nyeleneh-nyeleneh pikirane, pokoke Quran dipelajari, kemudian didereki. Sayem ora usah aneh-aneh. Nek sing rada kepinteran kae le pinter bablas niku malah saiki jedul statement lemune Quran itu bukan kitab Gusti Allah, bukan panduan, bukan sejarah, ning kuwi dongeng nenek moyang ngono sih. Weh nang nggon Facebook iki ana sing dadi statement lemune Quran ki ming dongenge nenek moyang. Kuwi wong sing pintere kebablasen. Dadi malah aneh-aneh wong kok kan tuntutan urip wong ki angger nuntut nalika urip ki nuntut kahanane cocok karo aku. Iki engko nek ora cocok kan kecewa biasa. Misalkan dhek iki nuntut nek karepku urip ki mbok ngene, mbok ngene, mbok ngene. Ha terus goleki dalil dienggo nuruti mbok ngene kuwi mau. Ketemune ming lek ngene. Mbokne ra ketemu ya.
Wae tenan sing do nuntut mbok nek karepku iki urip ki ngene. Nggo nuruti kuwi iki golek dalil. Nyinau iki sik dhewe nyinau Quran ora ketemu, akhirnya kecewa dengan Quran. Nalika kecewa dengan Quran terus ngeklaim, oh ternyata Quran ki mingkur ngene ngono terus iki sing salah dudu Qurane. Kowe iki nuntut nalika urip kabeh iki kon nyocoki kowe. Engko nek segalanya iso cocok karo kowe lagi lega. Ning nek segalanya nguciwani kowe terus golek berbagai macam dalil-dalil engko dienggo nyalahke sing nguciwani, dienggo ora benerke hal-hal sing ra nyocoki ngono lho modele iki terus. Kamangka sing jenenge donya wis domongi panggonan ora sempurna, wong sing duripke ya ora sempurna, ketemune urip engko ya ora bakal sempurna. Iki dudu golek sempurnanan. Wong sing kleru iki wong kowe dhewe iki sakjane ya ming akale terbatas, pola pikire terbatas, dan nggawa akal terbatas, pola pikir terbatas ki aja nuntut. Pikirane wis terbatas kok nuntut, ditampa apa enenge didadekke sarana ngabekti. Tentrem nek iso ngono kuwi jane ning selalu do nuntut kok. Gek kadang sing dituntut wong liya sing dudu apa-apane. Akhirnya wong liya ki ora iso nuruti sesuai tuntutane, terus disengiti. Ngono kuwi modele wong liya iki dituntut kon kaya karepe. Misalkan umpamane ra tenan iki. Kaya kula ki ngaji ngeten iki. Kula dadak nuntut kesempurnaan sekali ngaji iki. Sing ra mutu kula wong kula ngaji kok dadak nuntut kesempurnaan. Wujude mbok yo nek ngaji iki do ngrungokke kabeh. Ora ming diomong karo mangan. Iki pamane aku nuntut ngono kuwi. Lah ning ternyata prakteke arep aku ngaji kae ya tetep do omong-omongan, nek ana pangan tetep do. Lah apa ya aku mangkel. Terus akhirnya sing ora sesuai karo tuntutan kula ki tak sengiti. Iki sing salah kula. Ora kok sing salah sing mangan, ora kok sing salah sing ngomong-ngomongan ora. Sing salah ki kula ora paham karo donya. Nek paham asik-asik saja. Kalau kayak Pak, sampean ngaji do omong-omongan ya ben pancen kudu ngono lho. Penak wis paham kok ya. Dadi ora piye-piye ning ati semen ndak kudu ngono kuwi donya kuwi. Wong donya iki karo Allah mbok ana ing dalem berbagai macam digawe werna-werna ora iso digawe werna siji. Pas ngaji wae ya digawe werna-werna kok nggih. Ana sing ngrungokke, ana sing mangan, ana sing ngomong-omongan, ana sing turu. Ya kudu ngono kuwi kok ya. Iki ki donya aja kok ngarang-ngarani wis ditampa wae. Lah terus piye nek ngono kuwi Pak? Sak karepe Gusti Allah. Wong sesuk nalika ndono menyang hisab iki do tampa hisabe dhewe-dhewe. Kok dadak nuntut kudu ngene. Gek engko terus nek ora sesuai disengiti. Aku sengiti ro kae lah ngopo nek ngaji turu. Wah. Aku sengit ro kae lah ngopo nek ngaji kok ana. Aku sengit ro kae lah ngopo nek ngaji mesti sangu badokan. Walah. Ya kok dadi sapa-sapa tok sengiti. Iki piye nek ngono kuwi? Lah kok dadi sapa-sapa tok sengiti. Ora dadi ta akhirnya donya dadi nyusahke awakmu iki kok kowe sarwa ora kepeneran. Sarwa ora kepeneran iku ora en. Srawung ya ngono aku sengit karo tanggaku sing ngarepe kae. Lah ngopo? Lah kene karo sing lanang nyente-nyente wani. Wong durusane wae. Kok dadi ngono kuwi blandange. Mbaya nek dadi wong wedok nek karo sing lanang demenake lah kok kowe nuntut kono. Lah kono ki apamu? Iki lho, ning oke.
delok eleke wong liya terus do sengit ki akeh. Kamu kok eleke kuwi ra ana sangkut paute karo jenengan. Lah ya kuwi mau wah aku nek karo kae jan ra jodoh, trimo ra cerah. Lah ngopo? Wong kok ndak dina tuku nomor. Lho ora ya slamu tu meneh. Oh, durusane ngono ku wah banget. Akhire jenengan iki malah urip dadi rupek. Gampang kecewa, gampang nyengiti, gampang mangkel, rupek. Mula suwe-suwe kempot sadurunge kempot. Wah, iki kok kempot sadurunge kempot iki kok. Karena kokean mikir, kokean mangkel. Wong kowe iki kurban ngibadah ora kon nyengiti kok nyengiti. Kowe iki kurban ngibadah ora kon nuntut, aja nuntut kudu ngene kudu ngene. Apa-apa tok tuntut, apa-apa tok tuntut. Kudu cocok karo karepmu. Kula iki kerep dicurhati kae. Wis nek kaya jenengan piye Pak, wong kok kaya ngono wis jajal niku. Kula jan ra jodoh blas ngono kuwi. Ya omong jajal mak kaya sampean piye wong kok kaya ngono kae. Nek kaya kula wis ora jodoh model ngono kae. Mah wangun kae. Kula ning jawab sak karepe wong kula, dudu anak kula, dudu keluarga kula, gek kula ya ngerti jenenge wae nang kene. Kae ngono-ngono yo ben kok le kesel mikir aku ya. Luwe nak banget nek sing ngaten iku ngeslo urip iki. Ora kokean nuntut sing penting kahanan iki pisan disikapi dadi ibadah karo sing paling wigati nyadar nek kita niku disempurnake utawa dititahke dalam keadaan ora sempurna. Nyadar ora sempurna iki lho sing paling penting iki. Ben ora kemaki karo kemayu. Wong yo pancen awake dhewe iki ora sempurna. Di apa-apa ditampa didadekke bahan-bahan maupun didadekke lahan ngibadah. Wes penak banget nek urip ngeten iki. Seniki sik terus sesuk. Lah wong kene urung arep titik mah wis ngesak pacitane tobat iki. Malah bisa wah jenenge yo. Berarti ngejak mulih ngono lho, ayo wis. Nek kaya kula iki manut-manut wae kok ya wis ben. Kula iki terus sesuk ayo muga-muga dadi rindane Allah. Digawe urip ayem tentrem, semanak lembah manah handapasor, saged ngelola wektu awak karo samudayane dienggo nyelengi ngamal saleh, dienggo ngibadah, ling ibadah ngamal saleh kanthi dilandhesi ikhlas krana golek ridane Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Ila akhirih wallahu a'lam. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.